PINUJI asmane yang mau pangeran kaula, sat sampunipun kaula anyepot asmanipun yang mau pangeran kaula, mugiyo KULO lan panjenengan pikantuk kawilujengan ing samutayanipun. Goedenavond dames en heren, kijkers en luisteraars. Ik groet u in de naam van Gusti yang Maha Suci, de Allerhoogste en Schepper van het heelal. We zitten aan de vooravond van En wij van Pernatan Atachowo Sunaring Mulyo Sejati hebben gemeen om u middels deze uitzending u wat meer informatie te verschaffen over de hele gemeente sassi Alvorens wij overgaan tot het informatief gedeelte omtrent sassi zal ik Pak Jan vragen om voor te gaan in gebed. Pinuji asmane Yamo Agung Pangeran Kaulo kampare nikmat indonya mangke kang asih ing akhirat kapinuji datan pegat anggenjar kang welas ayun itu opangapura Kaulo kang lepat Yamo Agung Pangeran Kaulo pinuji asmane Yamo Agung Pangeran Kaulo serdampoko asmane kaib kang lemu nepune Yamo Agung uripe yamo mulya uripe yamo luhur uripe yamo suci hilang-gilang pito aras pitung korsi pitung alam biar padan terawangan Gumilan katon Caya ya iku kang wis dadi kojrat ya mau Agung ya mau Agung Pangeran Kalo yang PINUJI asmane ya maha agung pangeran kawula puji KAULO rina wingi donya lawan akhirat kabeh pindo ya maha agung maneh sukmono telu moleka kabeh pat wali songo wali tunggal ya maha suci wis sampun manunggal siribon siribro sanggen kersane ya maha suci ya maha agung pangeran kawula pinuci asmane ya maha agung pangeran kawula kawes dadi wajibe reka bumi suci ke plate ya maha suci polahiro dene ya maha suci Inge. eka yeah. cu menang alwama amara sufiamut mut, -mut inah yeah. doiku kawis dadi utusane yamu suci kang lanting yeah. jenenge manusa ning alam dunya kegawa bisa sampuna dawa Ya yeah. yamu yeah. agung yeah. Pangeran kawula puji kawula rina wengi donya lawan akhirat sakendosa intuk so kical selamat donya selamat ing akhir sakai olah padha semingkir mugi rahayu selamat selamat awan ya selamat akhir selamat saking kersane Gusti Allah mujuti ing pangeran kawula <coughs> Pak Yan um, bedang datu Ik wil ervoor gaan in gebed. En dan zullen we dan overgaan tot het gedeelte waarbij we een beetje informatief zullen bezig zijn met de kijkers. Omtrent de heilige maand Sassi Ik ga dat gedeelte in het Nederlands doen. En pa Eddie Joyamunawi gaat het gedeelte in de Javaanse taal presenteren aan u. Sassi Vele vragen zich af wat dat betekent. Sasi betekent maand. Sura is een samenvoegsel van twee woorden, namelijk Suchi en Roko. Suchi is de geest, de heilige geest, en Roko het lichaam. Dat betekent dus dat Sasi-Sura niks anders betekent dan. De maand waarin we lichaam en geest reinigen. En hoe doen we dat? Dat doen we door middel van vasten. In het dat noemen we dat... Het doel daarvan is om alle negatieve zaken... zoals emotie, haat, jaloezie... en alles dat daarmee... Te maken gaat. Um, om dat terzijde te leggen. Weet je? Om zodoende een beter mens te worden in het jaar dat hierna volgt. En natuurlijk ook de jaren daarna. Niet alleen het jaar hierna, dus, weet je? Um, in het algemeen heb je als javanist, of hebben wij javanisten, respect voor het leven. De eerste dag. Tangal Sichi symboliseert het begin van het leven geschapen door Gusti Yang Mongesuchi. Traditioneel wordt er dan een slamatang gehouden om in gemeenschapsverband deze maand in te luiden, Sassisura dus. Ook zij die de leer willen aannemen, worden op de eerste avond van Tangal Sichi gedoopt. SOMPA. Echter, door de COVID-19-pandemie, waarvan Suriname ook niet bespaard is gebleven, hebben wij dus gemeend om dit op gepaste wijze te doen. En dat doen we dan in huiselijke sfeer. Weet je, met onze gezinsleden en dergelijke. Ook het dopen van nieuwelingen, de zoompa zullen we voor dit jaar wederom moeten verschuiven naar het komend jaar, indien de situatie het tegen die tijd wel toelaat. Voor de beleiders van het javanisme breekt er een heel belangrijke periode aan. De periode van vaste volgens de richtlijnen, die zijn vastgelegd in de heilige boeken en orale overdracht. Voor de Javanist is dit de periode van het jaar om lichaam en ziel te reinigen. In deze maand vond de openbaring van de heilige boeken plaats. Deze boeken bevatten de levenscode en de richtlijnen om zich te leiden naar de gelukzaligheid. Het vaste is naast het bidden een instrument voor de Javanist om hem dichterbij de schepper Gusti Yang Mosuchi te brengen. Door te vasten worden wij gezuiverd van alle negativiteit en kwaad. En worden wij innerlijk ook versterkt om alle, om alle kwade gedachten achterwege te laten. Het is de plicht van iedere Javanist om te vasten. Gedurende deze maand. Wordt de nadruk gelegd op het volgen van de richtlijnen van het geloof. volgens de leerstellingen van Sankang Paraning Tumati. Het is tevens de periode van aanbidding en meditatie. In de Matsura worden er geen activiteiten ontplooit. Activiteiten die te maken hebben met het feesten, het bouwen van huizen, het renoveren van uw huis. Huwelijken, besnedenissen. Alles dat met het wereldse te maken heeft, wordt afgeraden of wordt niet gedaan in de maand Surah. Immers, het is een heilige maand. Traditiegetrouw wordt er op de dertigste van de maand Surah een dankdienst gehouden, waarna er een feestelijke afsluiting volgt. De Boto Surah, oftewel Dino Le Baran. Deze dag typeert het einde van de vaste periode. Alle geloven komen dan bijeen in het gebedshuis, de Sangar, om zich gezamenlijk te richten tot Gusti Yang Kyi... en hem dank te zeggen dat hij het mogelijk heeft gemaakt om de zegeningen van Surah te verwerven. Deze dag, de dertigste van Sasi Surah, is de grootste sociale activiteit omdat op deze dag de Javanisten in de gelegenheid gesteld worden om vergiffenis te vragen voor al hetgeen dat hij of zij bewust dan wel onbewust heeft gedaan. En dat noemen wij de Sambasso. Echter, ook door de nu heersende COVID-19-pandemie zullen we dat dit jaar wederom niet doen. We zullen dat ook in huiselijke kring doen, in familieverband, weet je, gezinsverband. En indien het mogelijk is, ja, zullen we dan elkaar ook even bellen, onderling. Weet je, om elkaar, uh, om elkaar in ieder geval wel vergevenis te vragen voor de fouten die we hebben gemaakt het afgelopen jaar. Dit is hem in het kort, de informatie in het Nederlands. En ik zal. Bedesa Pak Edi fragen om dat wat ik heb voorgehouden aan om dit in het Jawaans aan u voor te houden. Nggih, matur nuwun matur Bapak Jayangganipun, nyukani kula kelunggaran badhe matur. Ing dalu punika anggenipun Sampun nanyangaken ing basa Landi kulalon niki dados pinuntuing Sunar Mal Jati inggih agama Jawa saged ngaturaken ing basa Jawa ing wedal ing dalu punika sak lajeng pun kula ngaturaen kawilujenngan Tuatan Panjengan saya sahho ngaturaken Pangestu sohong ngatoren di pangapura mbok bilih kirang langkungipun anggen kula matur ngasane panjenengan para pemirsa so, pamirsa so punika sageta panjenengan nyekani pangapunten dumaten padan kula saha pernatan adat Jawa Sunaring Maulid jati, dal, ing wedal ing dalu punika nggih para bapak lan ibu sedaya anggenipun panjenengan soho pernatana Jawa Sunaring Maoljati badhe nanggalaken taun enggal yen basa landi punika sampun dipunsanyakek tanggal 11 Agustus 2022 ing basa Jawa nanggalaken tanggal sepinda sasi Suro taun Aled ing Rebo Wage pemilo Sunaring Maoljati punika nanggalaken Rebo Wage Ikniku tetilara nipun poro pindesepuh soho sesepuh nipun sunarimul jati, angkol-angkong kulopade nyanyangakan, sergi Pak Geger Poijoyo, sergi Conatam, sergi Ugo, Pak Nyono Motiwerio, inge e, ngelajengakan pentanggalan aboge Yen tahun punika niku, niku ngelajengakan niku tiba bebarengan ting abo ke malam rebowa ke tanggal sepindah sasi sura. Nge poro bapak, lani bu sdo yo, sasi sura, balik pulo botun panjenengan sdo yo, ngertos, liri saged ngertos, e, e, sangkane, nopo iku tunungane sasi sura. Sura niku gada rung perkora, su sangga suci roh sangga raga sahara nggih kedah kula lan panjenengan tetilaraneng bangsa jowo tetilaran para leluhur iku resik jiwa raga lan sukma lan nyawane lan niku dipun sayangaken tarat tapa brata wiwit tanggal 12 ngantos tanggal malam 10 caketa nglimitaken sahoso saho, saho. pun, E, kaworo sangkan parang tumati sing basa Jawa sing nglajengaken niku saged remesep in wartaen pun para bapak lan budaya Taratapa Broto iku amung kanggo ngendaleni ngraketaken saha mateni hawa nafsune pancandriya panjenengan piyambak-piyambak saketambak menawa sampeyan niku ana su napa napa kemawon niku to niku kedah ngelaremaken hawa nafsu panca indriyane panjenengan piampak piampak e iku dilajengaken wiwit tanggal sepindah taseng tumati angenipun dipadake sang so melareng urip e, menungso saget dimongongi Dimong-mongi, saya kata buatan yang rencana saat tunggal penopo-penopo, saya kata wili jeng, anggainya tarak berata, wiwet tanggal sepindah. Niku saat sedaya warga Sunar Maulid Sejati, niku ngumpul sehongerak gendera, nyokani tetenger, anggenipun bangsa Jawa, langkung-langkung Sunar Maulid Sejati, Mulajengaken taun enggal sasi Suro punika ing dina Rebo Wage. Gedah anggenipun pandengan Tarap Brata. Akek-ake sedaya mangke tanglet. Lah kitape napa yen delokake niku kata kitab kale kitab ya kitab Gareng so kitab Telu. yan songko sangkan parang dumati niku songko kitab aji soko kawruh aji soko yen ndelokake terus menah iku primbon aji soko asli meniku sampun nak ndelokake ku wonten enten malih permilo niku sakniki -sa iku denenge kitab teles iku uh, adupatuk saged panjenengan sing nglajengaken Kanti slamet kanti wilujeng. Wong Jawa niki dipun sayangaken, la sasi sura boten kanto. Nga, ndekawai, niku mboten kantuk ndek gawe napa damel griya niku tenan-tenane iku sesuci ciwa raga. Kados yen bapak gadah garwa ngandut kedah saras sirek ojo sampe nggawe apa-apa apa-apa iku kok dijabang bayi so dipunang si jabang anggenipun ning jiwa ragane seneng so karo garbane si ibu saketembotane ning godo rencana sak tunggal punapa-napa permila, sa sasi sura iku penting sangat anggenipun yen bangsa jawa, langkung langkung sunaring mulo jati kedah dipun siriki Aja nggawe oma aja tutuk-tutuk. Yen mengko tutuk-tutuk mangke eneng kodho eneng repitu. langkung, para bapak lan ibu anggenipun boten kantuk, amargi basa Jawa niku nglakokaken miji dina. Pramila gadah petanggalan enten dino, enten pasaran kedah i Dino tanggal apik apa tanggal la api? ora apik niku sampun Teng buku-buku ning kitab-kitab wong Jawa Hai eh, ditelakki mengko tanggal se tekan malam 10melietagen kaworonone kedah sarak sirik Ojo mangan daging pitik seho daging i Hai niku soko resik ro. raga resik raga saha sokko panjenangan roh iku sokmo Kedar resik laiku urip Kedar resik panjenengan piambak piyambak sakit sing panjenengan setahunanguni pun mangan daging iwak sapi apa biddek ke uga Iwak sagedtara iku ke di ressi ke daget sesuci resik sampurno sangking kersane yang ngo suci permilala panjenengan sedoon iku sageget eh resik yen sembah petkti wong Jawa sak pun iku batin. sembah pekti baten yang okay oke -okay, oke sembah petkti lahiriku nyoompangge Su panjenengan Nggih, sasi Sura niku tanggal siji tekan tanggal Niku Iku kedasarak sirik. Tanggal 30 Hadi iki nganakaken anggenipun sampun sarak lan sirep sampun. Ngelajengaken e, kesampurnan sangkan parang duno ati. Ya niku yen pungkasan ngaturaken sekataing kalepatan. niku sembah sungkem sembah sungkem niku anggenipun matur nuwun anggenipun kula lan panjenengan saras sirik ing dinten sasasi punika mboten enten kuta renjana mboten enten aral satunggal puno pro matur kesuwun sing mayungi sing ngrencangi kula lan panjenengan Soho ning alam donya ngaturaken sekata ing kalepatan setaun taunipun anggenipun mek menawa Yo, nyepak nyenggol jawil sinten kemawon ya ing dinten punika saget dipun leburaken taun enggal saget sing pas sederekan saget to iku kawilujengan supados so, bisa langgeng anggenipun sing taun enggal punika kula lampah njenengan Wadalah kong para bapak lan ibu sedaya. Mbok pileh kekurangane saha kirang langkung panggen kula matur ing wedal ing dalu punika amung kula prinsip-princih eh, punika eh, medal-medal setitik handunungake sasisi sura penting sangat niku boten agemaja wong Jawa tetilarane. Para leluhur iku sakjane ba ora cing ora ana katulisan iku ora eneng kang diane eneng ana kekurangane. Enek sembarang tawro ya ye, yen wong Jawa iku sakjane ku ora ana kurangane njaluk apa saha eneng iki ya nyuwun pangestu iki eneng peraturan Covid iki kantin Sajatosipun niku wong Jawa sadene sajatosipun aja wedi aja samar. Kawruh wong Jawa iku eneng sembarang. Eneng sembarang, eneng penulak, enek pamoling, enek kanugrahan, enek pangasiang. Yen nak ndelokake Jawa pituture saha kawruh wong Jawa iku ora entek. Yen gesangipun manungsa boten saged inter moco, so boten saged goleki pramila kulo nyuwun pangestu dhumateng panjenengan kekirangane kula monggo sesarengan bebarengan nglajengaken kawruh sangkan parang jumadi saha kaworo pituture tetilarane wong Jawa leluhurhe bangsa Jawa saged rukun anggawe santosa sageta kantuk kawilujengan nglanggengaken pasatran rino kelawan talunipun kula cukup cekap anggen kon matur ngarsane panjenengan ngaturaken mahayu bagya warsa enggal tumaten panjenengan sedaya saged pasatran salangsung boten prebitu satunggal punapa rino kelawan talun pun, so pun, pun. kanthi kula cekap matur kusun monggo Pak C Ja, PA Eddy, bedankt dat u het een en ander heeft willen voorhouden aan de kijkers thuis in de Javaanse taal. We gaan nu even over naar PA Samiran. Hij heeft natuurlijk ook wat te zeggen aan de kijkers thuis en hij zal het ook doen in de Javaanse taal. Nggih para bapak lan ibu, nggih kula ngaturaken wilujeng dalu tumatan panjenengan sedaya. Anggenipun ing dinten dalu punika kula kantuk kalungguhan kangge matur ngarsanipun panjenengan ing wetal ing dalu punika. Anggenipun kula badhe matur sekedhik danten panjenengan sedaya anggenipun nyukani mireng danten para bapak lan ibu sae lebetipun sunaring mulya sejati anggenipun Kula lan panjenengan badhe nindakaken ing dinten Sasi Suro punika tanggal siji demugi ing sak bibaripun anggenipun kula badhe nindakaken kewajibanipun ing dinten Sasi Suro punika anggenipun ngawontenaken sarasirih tarak broto ing dinten mal malem Rebo Wage punika ngantos ing sak bibaripun ing dinten sasi Surabaya nika nggih para bapak lan ibu anggenipun saniki ing dinten sasi Surabaya nika kula lan panjenengan boten saged nindakaken wonten ing Gedung Sunar Imojati wonten ing ke Bawaniwer gevondenweg mriko anggenipun amarga eneng kegeblok wonten ing negari Suriname anipun boten saged nindakaken kewajibanipun wonten ing Gedung badhe dipun tindakaken wonten ing griyanipun Ki Ambak Ki ing dinten Sasi Surabaya badhe temekoh. Nggih mboten langkung para bapak-bapak lan ibu-ibu sedaya anggenipun kula matur ngarsanipun panjenengan mbok bilih enten lepat sok kirang langkungipun anggen kula matur panjenengan mari pangalpunten, pangapunten daten badan kula ing wedal ing dinten dalu punika kagem kula cekap so kula matur nuwun yeah, Pak Samiran matur nuwun Oke kersa we willen middels deze ook het ene ander verduidelijken ook dit jaar komen we niet bij in onze sangar vanwege de COVID-19 situatie. Alle activiteiten die samengaan met Sasi Sura zullen we in huiselijke kring doen. Aan mijn rechterzijde hebben we Pak Pinunton Eddie Joyomunawi en aan mijn linkerzijde Pak Wakil Pinunton Samiran en zij zullen voorgaan op Malam Tangal Sichi. Bij deze roep ik u namens ons allemaal, namens ata Joa, Sonaring, Mulyo, Sejati, u op om ook dat prikje te gaan halen, dat vaccinatieprikje. Zodat wij het komend jaar gezamenlijk al deze activiteiten in de sanghaar kunnen vieren. Alvorens wij afsluiten, zal ik pa Samiran wederam vragen om ons voort te gaan in gebed om kusti yang Maha Suci. Alit positif af te spreken. Monggo Pak Yan. Pinuji Asmane yang Maha Agung, Pangeran Kaula, kampare nikmat indonya mangke kang aseng akhirat, ka datan pegat. ganjar kang welas ayun, itu opangappur Kawlo Ka lepat ya mau Pangeran Kawblo Pinuci asmane ya mau Agung Pangeran Kawblo sir tampokoko asman gaib kang lemmut nebun ya mau Agung Uripe, ya mo moulya mo Luhur uripeya mo suci gilang-gilang pito wars pitung korsi pitung alam Inge. biar padan terawangan gumilan katon Jaya ya iku kang wis dadi kojrat ya mau ya mau Pangeran Kawlo penuci asmane ya mau agung pangeran kawula puji KAULO RINO wingi donya lawan akhirat kabe pindho ya mau agung manesu kemono kabe telu molekat kabe empat wali songo wali tunggal ya mau suci wis sampun manunggal SIRI siripro sirip saking kersane ya mau suci ya mau agung pangeran kawula PINUJI asmane ya mau agung pangeran kawula kawes dadi wajibe reka bumi suci ke plate ya mau suci olahiro dene ya mau suci Inge. eka yeah. cu menang alwama amara sufia mot mot ina yeah. deku kawis dadi utusane yamu suci kang lanting yeah. jenenge manusa ning alam donya gegowo bisa sampuna dawa yeah. ambya yamu agung Pangeran Kaulo, Ege. puji Kaulo Rino wengin donyo lawan akhirat, yeah. sakai so doso kisah, selamat donyo selamat eng akhir, sakai olo podo semingkir, yeah. mugi rahayu selamat, selamat awal yo selamat akhir, selamat sangkeng kersane kutia mau cuci, yeah. ya makum Pangeran Kaulo. <coughs> Bij deze wens ik u allemaal gelukkig nieuwjaar. En een jaar vol welzijn, welvaart, geluk, maar bovenal gezondheid toe. Wij danken u voor uw aandacht en zien u heel spoedig terug. Dank u.